Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, Rahayu, Rahayu, Rahayu. Puji syukur Gusti ingkang murbeng dumadi awit katinipun berkat rahmat mugi kawijengan kebaktian kabakaswaran san tansah kasarira dumateng kula lan panjenengan sedaya. Salawat salam katetapno dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu syafaatipun benjang wonten ing yaumul akhir. Ingkang kinurmatan Bapak Ibu juru pambiji, para rawuh ingkang kula hormati saha para kadang trahing sutresna budaya ingkang bagya mulya. Sakderengipun kula matur sanget dipun tepangaken nami kula Mutiara Kansa Aura Putri Dinata saking MTSN kalih loro Kota Blitar. Wonten ing wekdal menika kula badhe ngandharaken pangrawitaning manah kula minangka tiyang wonten ing panggesangan kanthi irah-irahan wiganiti karukunan sajroning masyarakat bebrayan. Para rawuh ingkang bagya mulya, sejatosipun wonten ing pangesang punika kula wutuin panjenengan sampun boten mirungan menika tiyang kita tamtu mbetahake tiyang sanesipun. Bab menika dadosaken menawi karukunan sajroning pangesangan kawiwitan saking karukunan masyarakat rumiyin. Tuladhanipun nggih sanget kaliyan tangga tepalih lajeng marang masyarakat tunggal RT ngantos masyarakat tunggal desa lajeng minangka lare enom ados kula saged kaliyan muga taruna. Wonten ing jaman ingkang sarwa ewah tansih wonten tiyang ingkang gadah pamanggih mbok bilih gesang menika boten betahaken tiyang sanes. Pakarti menika saged dipunwastani antisosial kantah tiyang ingkang boten tepang kaliyan tangga tepalih. Lajeng kantah ugi tiyang ingkang boten tumut kagiatan mliginipun gegayutan kaliyan tiyang sanes satemah lumrahipun dipun sebat boten umum. Kula rumaos menawi perkawis menika saged dadosaken paseduluran mlingginipun ing masyarakat boten rumaket. Awit saking menika dasaripun karukunan mapan boten ing rumaketing masyarakat kasebut. Para rawuh ing kula ing Sukabasuki wonten ing tiyang Jawa rumaketing masyarakat menika saged katindakake kanthi laku sak menika. Setunggal gapriak inggih menika tumindak ingkang remen aruh-aruh dumateng tiyang sanes. Tuladhanipun mbok bilih kepanggih tangga saged ngaturaken monggo lajeng kasuryanipun kedah mesem supados boten jarani ajrih tiyang nggih napa mboten. Sanesipun mbok pilih kepanggih tiyang sepuh saged matur nderek langkung Mbah satemah sakliyanipun gaprak ugi nuduhaken unggah-ungguh basa Jawa tumrap ing masyarakat bebrayan. Kalih tuladha karya inggih menika wujud tulung tinulung ing masyarakat bebrayan. Tuladhanipun inggih menika sambatan benakake margi risak lajeng sambatan menawi tangga tepalih wonten hajatan utawi kesripahan. Satemah sambatan menika saged nuwuhake rasa paseduluran sanajan boten sak keluarga. 3. Gadah watak tepa sira. Kadosta ing Pancasila sila kaping 3 boten ing sajroning masyarakat kita hormat dhateng sapada. Bab-bab ingkang magepokan kaliyan masyarakat kedah dipun rembang sesarengan kanthi musyawarah kanthi hormat marang pemanggih tiyang sanes. Para rawuh ingkang bagya mulya, saking bab ingkang sampun kula andharaken ing inggil, kula badhe ngutamaken mbok pilih karukunan menika ugi kawiwitan saking pangalih utawi niat kita rumiyin. Kanthi niat ingkang temenan
wonten ing saben masyarakat mila karukunan kasebut saged ginayuh. Cekap semanten anggenipun kula atur sumangga sesarengan panjenengan kaliyan kula saged sasarengan amamenggung karukunan wonten sajroning masyarakat kanthi asesanti cerah agawe bubrah rukun agawe santosa. Rahayu, rahayu, rahayu. Kupat bumbu santen menawi gadah lepat kula nyuwun anggunging kapangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, nuwun, matur nuwun.